ठाकुर नमस्ते क्योंकि आपको माफ पाना नहीं आना काफी कोई माँ और आप सब जाता तब भी फिर आवे और नहीं पापन के आप इसको कपारेंगन कलावन चुनसिर आप मुंगोर यारे Rate Narjun, sedaya pakarti kula menika wonten sebabipun Ratu. Tapi iki mawari pakarti. Ya. Dampur kapasang yuk. Awet. Jurnali ibu, jeneng siro. Sewanu naik matiko sepi sana nama tadi marang jeneng suruh tuh rasa ning tresno kalawan jeneng suruh meniko cung kenapa kulo rasa kira kena cung yang belum ingat kemarin kumpulan kawas padu Thank you.
Thank you.
kanar mesa. Raden. Jai Retnowati. Kula wonten mriki Raden Arjuna. Sira iku sapa? Kene ngawat ngapura Retnowati. Menapa Pangeran Arjuna kalepian kalawanku? Kula pun Retnowati Raden. Siro iku dudu Retnowati. Raden Arjuna. Mboten kula selakip segedhe kemawon. Menawi to sekang. Retnowati menika inggih kula. Kula sampun salin mucu dados Retnowati. Raden Arjuna. Matane pun dirasipun menawi patuh kok kata